lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Terima kasih Mas Parjo sudah dimeriahkan pada malam hari ini. Budaya Katresnan. Nek dalu niki mboten Mas Parjo. Mas Gareng. Ah ngono. Aku lupa, iya nggak suka aku lah. Adik-adik sini mbok menawi dereng tepang kali kula badhe nepangaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, badhe ngenalaken nami kula aslinipun nggih menika Nala Gareng putranipun Bapak Semar saking Karang Kadempel nggih derek ndongakno mugi keluarga besar saking Bapak Muhammad Yusuf kalian Ibu Sinten Mbak. Nggih, muga-muga tansah pinaringan tambah berkah, rezeki ingkang kathah barokah, turut-turut kenusang ibadah, mekalan Medina lan kula dongakno sedaya warga Bulungan Bleber kabeh. Kula dongakno mugi tansah ing tentrem, guyub rukun, murah sandang murah tangan nggih. Amin. Jenenge sing sunatan. Mboten. Muhammad Irfan Saputra. Assalamualaikum. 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 Mas Nun Mas Gareng. Aku kok kaya kedanan. Kedanan karo garenge. Iki wis dibojo ta durung? Kebenaran aku kok malah ora dibojo. Kira-kira tak tak bojo yo. Monggo. Gemelar. Aku sing nomor Jenengmu sapa? Nama saya Siti Patin Patina Handalidulidalina ala kata cepet. Ora ngono sik ana rekatake barang iku lho. Ana Wis rekata kabeh jetut. Sapa sing ora kedanan?
Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir jajaran bisik-bisik semayangan tapi janji mulai sisiran ambikan deng asli Banyuwangian sapa sing kuat dipun soro ati lan pikiran digawe gawe perkara nanging aku aku kurang apa tresno aku tresno aku kurang apa sayang aku sayang kabeh wis tak turuti apa panyuwunmu aku sia-sia iki ati aja ketutulan saya suwe aku saya gelaran pisan pindo isi talapura yen terus-terusan aku talu matur suwun Bapak Salam saking Eko Budoyo hanya ngono kok Ya minimal sampai jumpa ngono. ngono nah jadi ngelanjutno awake dhewe Ya, ya terima kasih buat Bapak Salam Ketua suwun Bapak Salam Rasa Mas Gereng juga terima kasih. Terus- burung lupa iki awake dhewe Ya, ini Mas Gereng kan itu iklan dulu. Ini apa saya melanjutkan tadi kamu itu iya bertanya apa sama saya. yo aku apa takok kowe iki jenengmu iki sapa Ini mau wis terus. Kalau aku baleni aku marem kok. Aku urung marem. Mary. Oh, urung marem. Mary Ayo. salah iki. Ora. Jenengku wis cetute wae lah wis. Ora sida mau sapa? Apa? Sapa mau pertama? Sinten ah? Mau lho. Anu ada. Ora. Aku karepmu gawe jeneng dhewe. Tur iki Jeneng kowe. sithik kan ora kanggo kabeh. Iya. Kok gede. Wis karepmu wis pengen apa mau? Terus, saiki apa? Cepet setelah. Tujuanmu apa? Aku tujuanku nguruh kowe iki yo ape ngepek kowe. Penyepek aku Aku mau wis lapor nek pamu. Bapak iku. Hah? Pe? Masamu wawane bapak. Lah aku Mbok ngomong ngene, Mbak. Bu nyelakoni kon ngomong ae. Ora oleh ngomong. Masa bapak tuh nanggap lobis. Ambruk. Iki teko lanjutno lakoni. Sing komen ngomong iku takone nyaplok barongan. Heeh yo. Heeh. Padahal lu biasane wedi barongan wonge. Wonge kalau jiro lumpat iku lho. Heeh. Ha iku. Barongan takon nyaplok. Pae-pae. Malah barongane cak ngombe kok. Iya. Ya iya. Ya wis. Yo. Ayo. Ayo. Saiki awake dhewe Heeh. pacaran ngalih gen. Yo. Ora ning kene. Apa pae diundang sih? Ayo, Pae diundang sih kon nyeseni. Ora usah. Enggak usah. Lanjut deh ya.
Oh, iki sing balik kan acarane kan Heeh. anu apa? Menapa? Bapak pentol. Ah, Bapak tembem. sing mentol ya lah mentol sing tembem ya lah tembem. Ngono kaya. Ayo ayo. Dibacutno karo lakone awak dhewe yo. Iya, awake dhewe ngalih sesa Ayo. lajengake bar. Nah, monggo. Pentol tembeme engko kan nggowo ingon-ingonan Heeh, ceritane. iya. Tapi ojo lali. Yo pakanane. Yo yo terus Biasane kok ki sing ben dipikirno pentol tembeme pakanan. Oh iya, biasane sing tak golekno iku ngono kok, kanggo ndrong. Yo ayo. Ayo, Iki kan awak sampean dhewe wis ngalih lebar. pentol tembeme tak undangi. Nah, yo, kanggo monggo. Iring-iringan Nah, kade. kade. Biasane mentole Nggih. ngono. Lah monggo sumangga disepoti, Mas. Pade, Mas. Tetemban pade.